Dumateng Kakang Kaneka Putra. Kula wonten pangandika ingkang dawuh, Yayi Pramesti kepareng nimbali Rakanta sithik pangudal-udal. Titi kalenggahan menika Paduka kula sun rawon kayangan kula badhe nderek pitaken. Perkawis menapa Di? Titi kalenggahan menika kayangan ketaman gara-gara menawa wonten pendhita ingkang malih tinggal miwah werksa ingkang mawa cahya. Kekiranganipun menapa Di? Paduka ratuning dewa tegesipun boten badhe kewaran dumateng mubah musik ing kahanan. Adelipun tiang pitaken kedah dipun wangsuli Kakang. Nggih, Yayi. Wontenipun kayangan titi kalenggahan menika ketaman gara-gara awit titah pujangkara ingkang wonten Desa Sukareja Bapa Lurah Supriyanto badhe ngawontenaken pangruwatan mekaten. Mbok menawi karang pumani wonten getih kang cinilung, balung kang tinumpuk, otot kang sumladang, nyuwun wontenipun Gusti ingkang Maha Kawasa mamrih anggenipun bali wisma wonten Sukareja sampun wonten rubeda menapa-menapa. Tulus ingkang ditandur murah ingkang sarwa tinuku pinanjang, umure lumintur rejekine miwah adem ayem selawinipun anggenipun bali wisma wonten Sukareja. Mekaten Kakang. Miwah putranipun kalih ingkang winatan Dini Dana. Mekaten. Inggih menika Peprilia Permata Dewi miwah Mipsal Arda Sahputra menika putranipun Bapa Lurah Supriyanto. Mekaten Kakang. Sepisan menika kaping kalih Duk nalika Paduka ameng-ameng kaliyan ingkang garwa Betari Uma tengah wonten tengahing margi Paduka nandhang kasmaran ngantos ndhawakaken Kama tiba ing segara dados denawa Di denawa ingkang dumados saking kamanipun Adi Guru badhe minggah dumateng kayuwangan pinanggih kaliyan Paduka Yayi Pramesti menawi titela makaten Kakang kula ingkang badhe tanggel jawab perkawis menika nggih ngestakaken dawuh kula ingkang sowan pulun.
kula ingkang sowan menapa menika kayangan Tinjumaya. Ya bener iki kayangan Tinjumaya. Lajeng paduka sinten? Jeneng ulun Bathara Guru ya Sang Hyang Bathara Manik. Dewa menika weruh sadurunge dumadi. Pancen dewa weruh sadurunge winarah. Yen dewa weruh sadurunge dumadi kula badhe nderek pitaken. Perkara apa? Kula menika putranipun sinten lan sinten ingkang dados kekasih kula ulun. Iya ya. Sira kuwi putra ulun pribadi nadyan dumadimu saka kama kang salah. Sira ndak paringi tetenger Bathara Kala. Matur nembah nuwun Rama Guru. Kula sampun pinaringan Bathara Kala. Kalenggan menika kepareng kula nyuwun pangan wonsanipun Kanjeng Rama. Yen sira nyuwun pangan ndak paringi pangan. Pangan kula napa Rama? Ngupadya menungsa kang dadi sendang pengruwatan ya menungsa kang nandhang sukerta. Cirinipun dos pundi? Tiyang ingkang nandhang sukerta dadi sendang pengruwatan. Ngene Bathara Kala. Yen titah marcapada ndarbeni putra sawiji, mbuh putrane kuwi lanang utawa wadon, iki kang sinebut ting-ting lumunting, ya ting-ting kebanting. Kasinggihan kuwi pangane Bathara Kala. Inggih, Rama Guru. Angka 2. Yen titah marcapada ndarbeni putra loro cacahe, mongko wadon kabeh jenenge kembang sepasan, namung lanang kabeh uger-uger lawang. Kuwi ya pangane Bathara Kala. Inggih, kasinggihan Rama Guru. Ana maneh panganmu kados pundi? Yen titah marcapada ndarbeni putra telu, mongko mbarepe kakung, kang wuragil ya lanang, kang tengah wadon, kang sinebut sendang kapit pancuran. Sendang kapit pancuran menika nggih menungsa ingkang nandhang sukerta dadi sendang pengruwatan Rama. Pancen bener. Ana maneh panganmu kados pundi? Yen titah marcapada ndarbeni putra papat cacahe, mongko wadon kabeh jenenge Sarimpi, lamun lanang kabeh Sarimba. Inggih, kasinggihan menika nggih menungsa ingkang nandhang sukerta dadi sendang pengruwatan. Bener Jajar Kala. Ana maneh panganmu kados pundi? Yen titah marcapada ndarbeni putra 5 cacahe, mongko lanang kabeh jenenge Pandhawa, lamun wadon kabeh Pandhawi. Kuwi ya pangane Bathara Kala. Kathah sanget pangan ingkang dipun paringaken dumateng putra Paduka Bathara Kala. Mila Rama kepareng kula badhe tumurun dumateng Madyapada kepadhe menungsa ingkang dadi sendang pengruwatan. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti kairip Jajar Kala aku jantrama. Yayi Pramesti, kula Kakang. Menapa sampun pininggalih kanthi muluring nalar miwah landheping panggraita anggenipun dawuh dumateng ingkang putra. Inggih, kados pundi Kakang? Kula mirengaken paduka dawuh pangane Bathara Kala kon goleki menungsa kang dadi sendang pengruwatan, ya menungsa kang dadi sukerta. Kasinggihan. Cirine yen titah marcapada ndarbeni putra siji, mbuh lanang mbuh wadon, niku jenenge ting-ting kebanting. Rak mangaten, Di. Kasinggihan Kakang. Anak loro, lamun lanang kabeh niku uger-uger lawang. Lamun wadon kabeh kembang sepasang. Kasinggihan. Yayi. Bathara Kala niku rak buta. Pancen Bathara Kala menika buta. Buta menika jarwa dasakipun
ngebut ora tata nggone butuh dadine buteng. Wataking buta. Mbuh kowe wong kang dadi sendang pengruwatan. Mbuh menika tiyang ingkang sae. Tegesipun boten andang sukerta. Nang sinten ingkang wonten ngajengipun yaksa tartamtu dipun tadah para mangsa. Rak telah tiyang madya magem mangke. Yayi. Paduka dipun lepataken para titah. Kakang Narada. Kula Yayi. Kados pundi pamrih jajar kala sampun ngantos ganggu damel dumateng titah Maracapada. Niki kula gadah pamanggih. Dos pundi Kakang? Paduka kedah ngutus salah tunggaling para dewa kinen dadi dalang sejati. Menggak Bathara Kala anggenipun badhe mrawasa dumateng titah Maracapada. Sinten Kakang? Kula waos namung Bathara Wisnu ingkang pantes dadi dalang sejati. Menawi titela mengkaten Paduka sampun ajrih kangelan Paduka timbali Bathara Wisnu pinutrih sowan wonten kayuwangan. Nggih, ngetaken dawuh Yayi Prabasti. Sembah sumungkem ingkang mugi kunjuk pukulun. Iya ya. Bathara Wisnu tak tampa pangestu ketampanana. Kula pundi saengga jejimat. Wonten kawigadosan menapa kula katimbalan. Menapa titah pujangkara lepat kalian kayangan. Lajeng pidana menapa ingkang badhe dipun patrapaken dhateng kula. Wisnu, sira ora luput mungging kayangan, malah ngene. Sira ndak timbali munggah ing kayuwangan ana pakaryan kang luhur kang kudu mbok tindakake. Pakaryan menapa Pukulun? Sira dadi dalang sejati. Kula pinurih dados dalang sejati. Iya. Tumuruna marang Maracapada sawana ana desa Sukareja. Bapak Lurah Supriyanto ing kono bakal ngenekake pangruwatan. Tebah ana karang pomahane suwuna ngersani Gusti Kang Maha Agung mamrih nggone Bali Wisma ana ing Sukareja Jana Sambi Kalapapa. Nggih. Miwah putrane loro cacahe kang sinebut Dinidana. Suwuna ngersani Gusti Kang Maha Agung aja ana sambe kalapapa. Tulus kang ditandur murah kang sarwati niku pinanjang umure. Lumintur jekine miwah adem ayem selawase nggone Bali Wismana Sukerja. Nggih, ngetaken dawuh. Lan aja lali. Kados pundi Pukulun? Nganti ya Kakang Semar awit kuwi jimat sing iso ngucap pusaka kang ndarbeni nyawa ya kuwi Rowangira. Nggih, ngetaken dawuh. Menawi titelem katen Pukulun keparenga kula tumurun dumateng Madyapada. Sowan wonten ngersanipun Bapak Lurah ing Sukareja. Iya, dalang sejati tak pengestoni. Wih, nyuwun tambah pangestu Pukulun sowan wonten Madyapada kula. Yayi Guru, kula Kakang Narada. Kula badhe memanuki lampahipun dalang sejati anggenipun Murwakala wonten Desa Sukareja. Inggih Kakang,
sewang-sewang Kakang. Sak pengkeripun ingkang raga. Mugi kayangan kalis ing pangrencana ya nyun tambeng pangestu Kakang Narada. Bathara Wisnu ingkang rawuh. Iya. Siwa Semar pancen bener. Saking pundi menika wau? Aku saka kayangan tinimbalan sowan. Ana ngersane Sang Hyang Purun Bathara Guru. Wonten menapa? Menapa ndika didukani? Yen didukani lepat pa duka napa mungguing kayangan? Menapa duka diparingi ganjaran? Yen diparingi ganjaran labuh labet ndika mungguing kayangan apa? Kakang, aku ora diparingi ganjaran lan ora didukani, malah ana pakaryan kang luhur kang kudu ndak tindakake. Pakaryan apa niku? Aku supaya dadi dalang sejati. Sowan ana ngersane Bapak Lurah Supriyanto ing Sukorejo, ing kono bakal ngenekke pangruwatan. Ngaten. Awit putrane loro kang sinebut Dinidana. Aku kang Sinaraya. Nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung mamrih apa kang dari keparinge Bapak Lurah bisa kasembadan. Mekaten Ki Dalang. Ayo Kakang, derekno aku. Sowan ana Sukorejo daleme Bapak Lurah. Monggo Ki Dalang, kula dherekaken Ki Dalang. Mandeka Bathara Kala, aja nersake nggonmu lumaku. Lho, kowe sapa? Nyandet jeneng ingsun. Aku dalang sejati utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kok ngerti yen aku Bathara Kala? Apa dudu dalang sejati kok ora ngerti marang jeneng sira? Sira iki putrane Sang Hyang Bathara Guru ning dumadimu saka kama kang salah. Jeneng Bathara Kala kowe mau njaluk pangan marang wong tuamu. Diparingi pangan kon goleki menungsa kang nandhang Sukerta, ya menungsa kang dadi sendang pengruwatan tak ngono. Pancen bener dalang sejati apa kang dadi aturmu. Dene cirine menungsa ingkang dadi sendang pengruwatan
ya manungsa kang nandhang Sukerta titah marcapada yen ndarbeni putra siji mbuh lanang mbuh wadon kuwi jenenge ting-ting kebanting. Ora mengkono? Ya, pancen bener. Anak loro lamun lanang kabeh jeneng uger-uger lawang, lamun wadon kabeh kembang sepasang. Bener gandamu. Nanging ngerti ya Jajar Kala. Nadan menungsa kang dadi sendang pengruwatan, menungsa kang nandhang Sukerta, nanging yen wis maneh wis diruwat kelawan dalang sejati, aja pisan-pisan wani ganggu gawe. Yen wani ganggu gawe siku kelawan Gusti ingkang Maha Kawasa ora entuk pangapura selawasmu. Dalang sejati. Piye? Ya, aku manut reh parentahmu ning aku ndarbeni panyuwun. Panyuwunmu apa? Yen ki bisa mangsuli kabeh pitakonku, aku saguh dadi rehamu. Takono ndak wangsuli. Bathara Wisnu ing tembe ana tanah Jawa ki nggone nitis ping pira? Bathara Wisnu tembe ana tanah Jawa ki nggone nitis ping 7. Nitis ping pisan marang Prabu Arjuna Sasrabau. Nitis ping pindho marang Sri Rama Wijaya. Nitis ping 3 marang Raden Janaka. Nitis ping 4 marang Prabu Parikesit. Nitis ping 5 marang Prabu Angkleng Darma. Nitis ping 6 marang Sri Aji Jayabaya. Nitis ping 7 marang Prabu Brawijaya. Piye Jajar Kala? Wangsulanku? Ya, sawiji ora ana kang karempit, kowe mangkandha. Yen aku bisa mangsuli kabeh pitakonmu, kowe saguh dadi aku. Ndak kongkon apa wae, kowe ora kena selak. Iya, dalang sejati karepmu, aku bakal murwakala daleme Bapa Lurah Supriyanto, kowe ora kena ganggu gawe. Ngono, dalang sejati. Sewang-sewangan Jajar Kala. Iya, dalang sejati. Paduka sinten? Kula dalang sejati, utusane Sang Hyang Bathara Guru. Lajeng paduka kula ingkang mengku gati inggih ingkang kagungan kersa, oh Bapa Lurah kasinggihan Ki Dalang. Menapa inggih panjenengan badhe ngawontenaken pangruwatan kasinggihan? Mila saking menika kula nyuwun tulung kalian paduka. Paduka tebahi karang pomaan kula. Miwah putra kula kalih dadi sendang pengruwatan. Padha kedah nyuwunake dhumateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung mamrih anggen kula bali wis wonten Sukareja sampun wonten rubeda menapa kemawon. Nggih. Kula namung manusa lumrah titah samantah mboten benten kalian paduka. Ning wonten nunen-nunen kados pundi? Apike merga kulina, mandine merga percaya. Uger paduka percaya lahir tusing batin ing ngabulaken Gusti ingkang Maha Agung ya sing gawe urip. Kula namung kinarya lantaran, kula namung kinarya srana. Nun inggih Ki Dalang estuaken dawuh. Menapa tata caranipun murwa kala sampun mangertos, gandeng kula dereng mangertos.
tata cara tiyang Murwakala kadosa pundi Kidalang? Inggih. Sepisan kedang ngawontenaken cok bakal. Inggih. Toya sanga mekaten miwah Sekar Setaman inggih Kidalang miwah sesaji ingkang boten sekedhik cacahipun paduka paringaken wonten kanang kiri nganggen kawula Murwakala. Inggih sedaya dawuh pengendikanipun Kidalang kula nyendikani kedah siram jawas wonten Tlaga Madireda meniti mekaten kula nyuwun tambeng pangestu badhe siram jamon Tlaga Madireda niki Bapak Lurah ngersakaken dawuh. Ayo nini kalungguhan iki enggal siram jamas monggo Kakang Mas kula dherekaken. Matur wonten santripun Kidalang sejati. Kados pundi Bapak Lurah? Gandeng kula sampun siram jamas wonten Tlaga Madireda mewah sesaji kinarya srana anggenipun Murwakala. Sampun jangkep sedaya boten wonten ingkang kecicir. Mila saking menika kula suwun enggal miwiti Murwakala wonten griya kula mriki Kidalang. Nggih. Ngetakaken dawuh. Kakang Semar, kula coba teliti kabeh piranti sesaji kanggo Murwakala apa ora ana kang kacicir. Inggih, kula telitine Kidalang. Matur wontenipun Kidalang sejati. Piye Kakang Semar? Sedaya piranti kangge Murwakala mboten wonten ingkang kecicir, mboten wonten ingkang kekirangan, sampun jangkep sedaya. Mila saking menika Kidalang kula suwun enggal miwiti Murwakala wonten dalemipun Bapak Lurah Sukorejo mriki. Iya, Kakang, ayo rewang-rewang ana. Nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Kawasa mamrih apa kang dadi penjangkane Bapak Lurah bisa kasembadan. Nggih, Kidalang. Matur semanten. Kidalang sejati arsa miwiti anggenipun Murwakala. Gamelan Logananta ingkang munya wonten awang-awang. Ladrang slamet ungelipun. Boko sapa patah ibu hawa kula sekas kula rangga ndhar marang dumateng kaki dayang midayang kang rumeksa ing desa Sukorejo lan leluhur kula miwah leluhuripun Bapak Lurah Supriyanto niat ingsun kutub biar putih kucing menyang biar kuning gantani menyang krenget jati areng menyangku Gandapura sumbarang kakasa sumundhale ngawiyat rumebasa ing Bantala dupaku dupa mulya kangge mulyakake nggon Murwakala ana daleme Bapak Lurah. Duh Gusti wujud Gusti kang Maha Suci. Kula ngusi dhateng kesucian wujud saeng kang leres. Kula nyuwun kuat lan wilujeng anggen kula Murwakala. Kula nyuwun daya katenangan, katentreman saking panguwasaning Gusti ingkang Maha Suci. Pinariyana kabul anggen kula Murwakala. Pinariyana kuat lan wilujeng anggen kula nyambut damel wonten swasana bebaya ingkang awon jengges tenung santet kemodong dhateng wujud kula
lan wujudipun Bapa Lurah Supriyanto mugi dipun sisihaken kalian Gusti ingkang Maha Suci. Wujud kula nyuwun kuat lan wilujeng. Sampurnane puja kang prayoga niat ingsun badhe mayang lungguhku ibu bumi. Bokong lemah lumpur telus baku keblat sekawan 5 pancer. Tanganku kalimah ngawe tutuk guru ngalah panggungku jagat kelir kurina lan wengi. Bayangku Kanjeng Nabi Rasul, kotakku jiwa ragaku, saronku greteke pikir, gendarku ikat, kendangku pandedereng ati, kempulku mega pengalap-alap, gongku ageng patrimo wono. Sampunane puja kang prayoga niat ingsun mayang aja nyucuk si jabang bayi. Nyucuk satek kliwire sing gadah griya aja ganggu gawe si jabang bayi. Wong lara pinaring ana mulya waras, bali ambles nang segara dhuwur. Ana wong dudu wong, ana wing dudu wing, ana geni dudu geni, ana banyu dudu banyu, ana geni gedhe saka kulon, genine Sang Hyang Bathara Guru, bali ambles nang segara kulon. Ana geni gedhe saka lor, genine Sang Hyang Bathara Brahma, bali ambles nang segara lor. Ana geni gedhe saka etan, genine Sang Hyang Bathara Indra, bali ambles nang segara etan. Ana geni gedhe saka kidul, genine Sang Hyang Bathara Sambu, bali ambles nang segara kidul. Ana geni gedhe saka dhuwur, genine Sang Hyang Bathara Bayu, bali ambles nang segara dhuwur. Ana geni gedhe saka ngesor, genine Sang Hyang Bathara Penyarian, bali ambles nang segara ngesor. Awa putih rupane tulakno, payakno, ambles nyang segara kulhu geni ususan. Yen durung picamatamu bali ambles ning segarane jagat. Wayah kitu maruna balungku wesi, kulitku, panyektiku, panglaraku singgih, ototku kawat, balungku wesi, mripatku arka, tanganku kalimah ngawe, iku ora ngalah, ya kiwelinge siringin sungsang. Kang prayoga binwangana samudra ana wong dudu wong, ana wing dudu wing, ya ki sika masalah binuwang ana gunung. Aja sira tangi ngenekno Prabawa Lindhu lan Barat disampurnane Bapak Dalang sejati. Ginuting tias sing dadi sirah, ginuting Purwa sing dadi mripat, ginuting manik sing dadi tutuk, ginuting menyat molah sing dadi kuping, ginuting manik dadi gulu, ginuting menyat molah sing dadi peru, ginuting sireng manik sing dadi jantung, ginuting menyat molah dadi baune, ginuting sireng manik sing dadi netra. Aja ndorong aja ngadeg ambles sajroning bumi disampurnakne Bapak Dalang sejati. Dina legi dadi pengambu, dina paing dadi paningal, dina pon dadi rasa, dina wage dadi pangucap, dina kliwon dadi rasa sejati, dina setu dadi ulu, dina akad dadi kulit, dina Senen dadi daging, dina Selasa dadi getih, dina Rebo dadi otot, dina Kemis dadi balung sungsum, dina Jemuah dadi sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun amrih sedulur ingsun 4, 5 badan dat olah kang ana napasku, sukma seganda kang ana netraku, ya aku luputa pangontra-ontra luwih pengendikane si sekutu. Sir eling dat eling, sir meneng dat meneng, ya ingsun dat kang meneng. Sir cipta rasa kumula putih, yaiku gurune ngelmu iki kabeh. Manik mulya panggonane Padha Muhammad kang dadi kewayang aku apal halwa kebat. Akate wong sak Sukareja iki kabeh ingsun sir suyut marang dat ingsun. Teka meneng teka sirep, date wong kabeh sirep sak tekaku. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilah harupane ingsun, ilallah pangeran ingsun, dadan nyawa urip ingsun, urip tan kenaning pati, eling tan kenaning lali, mulya aja salah paran, datan kawuran dat langgeng, oleh marganing gampang, paningsun lanang sejati, manjing sukmane Muhammad sejati, kudratullah menungso sejati, kabeh sampurna. Iman rabuka sapa imanira satune ora ana pangeran kanthi lalah ajlalah. Aku nggah nyom nyang tetapan wahyu
Jabang bayi kang anyawa, jabang bayi kang mengku nyawaku. Aku mbiyen duwe sedulur, sae ketemu sedulur. Keling ana kawitane dipedhot pedhang kencana, linandesan masin angkling. Pedhot ingsun lawan sira Rahmat lunggeng ana cethak. Assalamualaikum salam. Iman rabuka sapa imanira? Satuhune ora ana pangeran kanthi lalah ajilalah. Aku nggah nyemnang petapan wahyu. Wahyu Widodo tumuruna ana mbun-mbun aku. Wahyu Kayun tumuruna ana paningalku. Wahyu Cakraning Ratu tumuruna ning tutukku. Bismillahirrahmanirrahim. Awang-awang wung-wung gedhe sak payung agung. Tak panake barat angin dadi udan. Angudane wong sabuwana iki kabeh. Gedhe cilik tuanom lanang wadon kabeh Islam. Jim setan peri prayangan padha suyut marang aku. Aja laweng jalma menungsa ora suyuta marang aku. Atung kaya watu padha suyut marang aku. Saking mandine kang tanah. Tak panake gunung guntur, tak panake segara gedhe asat, tak panake kayu gedhe rubuh, tak panake ombak gedhe lulut, tak panake Brahma gedhe lulut. Kutu-kutu walang atoga padha lulut. Ya aku sukmane Sri Gunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Pulung mulya jine Baginda Sulaiman. Ora ana Baginda Sulaiman, ya aku Baginda Sulaiman. Ana sukma saka wetan sukmane sak Sukareja merembah marang aku. Ana sukma saka kidul sukmane sak Sukareja merembah marang aku. Ana sukma saka kulon sukmane sak Sukareja merembah marang aku. Ana sukma saka lor sukmane sak Sukareja merembah marang aku. Ora ana Baginda Sulaiman, ya aku Baginda Sulaiman. Aku ngadeg ana satenging bener. Lungguhku manik kumointen dineksa malaikat papat. Mbawake dina 7 pasaran 5. Sejatine malaikat kang saka etan putih rupane, kang saka kidul abang rupane, kang saka kulon kuning rupane, kang saka lor ireng rupane. Jual awal, jual akhir paningali nyawa kabeh. Padang mas gumawang. Allah sejatine urip kula nyuwun sumuyute wong sak Sukareja marang aku. Sumuyut saking kersaning Allah. Gunung-gunung pelunggu aku, kabeh lindung perbawaku. Macan galak ning dadaku, singa barong ning bokongku, kilat tatit kedhepku, gelap seketi pangucapku, gelap sayuta panggetakku, erep sirep omonge wong kabeh marang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Sukma yang kang dadake sukma kawula. Aku bareng srengenge sumirat aran kembang setaman. Aku bareng srengenge bedhug aran kembang satirta. Aku bareng srengenge asar aran kembang sati blela. Bagus rupaku, arum gandaku. Aku lagi waringin tumuruna ditandur tengah segara, dilepi lemah kencana, perdapaku kuwur kembang kulintang, sariku rembulan, singa ndulu singa ndeleng. Wong saking iki kabeh nyawang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Nabi Sulaiman kaptenku, Nabi Daud swaraku, Nabi Yusuf rupaku, Surya saka wetan paningalku, rembulan saka kulon cahyaku, lintang abdar pepundhenku. Menungsa kang urip sak lemeng bumi tak sapung mlumpuk mrene. Banaspati gendruwo tak sapun cat menyang segara kidul kari siji. Dayang Sukareja anungguwa tentremna, slametna, kabulna. Tekakno wong kanan kiri mubeng tepung gelang lanang wadon kabeh sapu jagat yen sira nuruti panyuwunku apa kang jumeneng ana paningalku iki mung sani aturku momadar ilahi robbal alamin. Assalamualaikum salam. Sri Sedana, Sri Sedani, naga kepah, naga kepuh padha sira mrenea. Aku njaluk sandang lan pangan. Aku njaluk emas lan picis. Aku njaluk dodot lan sewek. Nur sirep arane sandang, nur cahya putih arane pangan. Roh Adam, roh sebarang manik. Aja sira takon rahura, rahira. Wis ana ingsun. Bro asih marang ingsun. Ana donya metu saka guwa sila kurung. Dicipta teka, digoleki gampang. Gampang saking kersaning Allah. Assalamualaikum salam. Sang ari-ari abang cahyaning ati.
sang ari-ari ijo cahyane peru, sang ari-ari kuning cahyane purus, sang ari-ari ireng cahyane limpo. Sun jaluk ketenira tumo yen dadi kondhuwa, yen ora dadi dadekno. Secadara makadem sarpin tamba tan satu bangsa, yen ena manjing ing cahya, yen wengi manjing githok gigirira. Assalamualaikum salam. Tanto putih to sing toket sir ana ananing pangeran layu manjing mligi jerone dada sajrone dadana luwicuk maning Allah. Assalamualaikum salam. Kun dat kun nyawaku sedulurku tuwa kang mertapa ana sajroning wayang aku kang madha rupa kang nunggal rasa endi sira metuwa kudungono aku pagrana aku ling-lingono aku kang jumeneng Allah ana jroning guwa karepku tetep tan kena wah lan gingsir. Assalamualaikum salam. Sang kintel putih aja sira mobah aja mesik yen ndak mobah pusar kubung putih long putih ya aku lungguh ngalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sun mata kajiku dina 5 apa arane dina pasaran dina legi bagus rejatil pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngiselan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badan ingsun lan badane Bapa Lurah Supriyanto sak kulawarga ana kang cidrala balekno oparane dina paing bagus palaria pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisoran dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen badan ingsun lan badane Bapa Supriyanto sak kulawarga ana kang cidrala balekno oparane dina pon bagus rejakun pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisoran dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badan ingsun lan badane Bapa Lurah Supriyanto sak kulawarga ana kang cidrala balekno oparane dina wage mbok Dewi Rengganis pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisoran dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksane badan ingsun lan badane Bapa Lurah sak kulawarga ana kang cidrala balekno oparane dina kliwon mbok Dewi Orean pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngeselan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badan ingsun lan badane Bapa Lurah Supriyanto sak kulawarga ana kang cidrala balekno. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Ingsun toh jaline dat kang maha suci kang murba masesa kang kuwasa ngendika kun payakun dadi saciptaning ingsun ana sasedyaning ingsun teka saka karsaning ingsun metu saka kudrating ingsun.
Dumateng Bapak Lurah Supriyanto, kula wonten pangandika ingkang adhawuh Ki Dalang. Gandeng anggen kawula murwakala sampun paripurna, keparenga kula nyuwun pamit sak pengker kula. Dalem mriki sampun teru beda menapa. Gampang gangsal anggenipun pados pangupa jiwa awet anggenipun momong dumateng putra wayah lumintur rezekinipun miwah adem ayem. Selaminipun anggenipun bali wisma wonten Sukareja. Nggih. Bapak Dalang, mugi kasembadan gegayuhan kula. Inggih, Bapak Lurah, Kakang Dalang sejati. Apa jajar kala? Bareng Kakang Dalang sejati matek mantram sewu kelulusan bebayuku ora iso glawat. Mula Kakang, aku tak sumingkir saka sabet-sapone Bapak Lurah. Iya, jajar kala. Neng sadurunge sumingkir aku njaluk sajen nggonmu ngruwat. Yen ana ya gawane, yen ora ana aja mbok goleki. Saanane wae jajar kala. Iya, Kakang Dalang kabeh wae tak suwun. Tak waratake marang Padha Baju Barat karepen kasembadan gegayuhane Bapak Lurah. Iya, jajar kala mrema sawetara tak balake marang asal usulmu. Iya, Kakang Dalang. Bapak Lurah, kula wonten pangendika ingkang dawuh Ki Dalang inggih. Keparenga kula nyuwun pamit inggih. Kula namung nderekaken sugeng tindak anggenipun kundur dhumateng wayangan nggih. Kakang Semar, kula ayo kaselak dadi pangarep Sang Hyang Bathara Guru Kakang. Monggo kula nderekaken Ki Dalang. Bathara Bayu, piye Siwa Semar? Pangendikan iki Dalang sejati, mbok menawa isih ana kang kecicir, ana kang kliwatan, ana sabet-sapone Bapak Lurah gandeng sira ki dewaning angin. Angin Garuda sing mbok darbe enggal tamakna. Iya, Kakang Semar, apa kang dawuh pangendikan iki Dalang? Aku nyendikani. Tindakno Bathara Bayu.